Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Habib Syafiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Mutias sedanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Gus Hafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbah Asnawi sepuh dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah Gus ziarah ke Raden Asnawi terus saya bilang niku khasyatun nasab bae jenengan Mbah Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru niku piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbakyu Nyai Muzayanah dados Lek Qayyum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku menas niku. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah sudah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran namung ngeten. Hak mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nek ora hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nek ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra. Sing gawe gerakan tidak alim. Mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener ya. Misalnya buatan bener gitu bener pangeran mergi yang soleh niku spesial nih Dawe Abu Bakar As-Siddiq. Wong soleh iku spesial nih Dawe Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter, niku ya alasannya latarkan ila ilmin wala ila madadin. Kowe ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Jadi justru baru kayak goblok iktimat ala Allah. Entuk mawon dalil niku, entuk mawon wis kadung soleh. Niku Dawe Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku Dawe Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffirawwahu anhum aswa alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, nak mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Nggih dados wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu Dawe Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi dikan ngurusi ummati. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah kiai. Kiai ku bengkel. Nek menata sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhawah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbatu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang nginjek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala mangdalladzi ya ta'ala alayya alla aghfira li fulan. Qad ghafartu lahu wa ahbatu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib.
Digamane Allah ku ora trimo, wong aku iku iso ghafur kok distatusno mok tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu mayasa. Kadang kene ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kula nak mun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko ya gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Nggih tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume pun dobel. Lho kula nak teko tenan, yo kliru nah digo bangga-banggaan Gus Pak nak undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih. Mazlum. Tapi alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab kemudian mazlum. Dados tiyang niku, dados tiyang alim dawuh Said Zabiti niku mboten nenten tiyang asfaqun nas, orang paling sayang manusa wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikei hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kula sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kula setiap dadi ini kula cerita tahadus bin nikmah. Mungkin barokah kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadib. Kula niku mungkin orang paling sering beli pesolatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kula nak tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Ki giling-gilingan niku keluarga kula. Giling-gilingan nak paling penting donya niku salat. Terus kula amal nggih, amal sing paling jeng ben nak kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gaya. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah ra entuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ya ora ganjaran, niat riya ya ora entuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nek tuku pesolatan kula bagi itu jelas ganjaran. Umpama aku ora ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum bakda salat wiridan. Mergi santrine ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama isin sesuai lali, lah pas lali ku ikhlas. Nah jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku asbab nuzule niku njing ben tiyang-tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Nek mlebu neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki ijazah. Niku nek ampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasoli bisyahada kamang kadzdzababi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibul Tiba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus dawuh pangeran malaikat mergi pun matur ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli bisyahada kamang kadzdzababi. Kula setiap sinau tafsir Syekh Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga boten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Syekh Nawawi jelas tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga iku boten mesti sawangane kok rabi bunyaine. Terus niku wa alam bisawab tapi jelas niku apapun itu kula hitung taune anjen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoke ketika Syekh Nawawi Banten wafat niku Syekh Mahfud At-Turmusi niku umure 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Saleh Darat. Terus Mbah Saleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Lah riyen Mbah Saleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Saleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene
keluarga Ba'abud. Mbah Saleh Darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku rapati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab. Dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa gandul. Sing albedota manane anduk iku mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid faman sarakal bedota ing anduk. Gurune ngamuk. Kok anduk nek bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh Pak? Ya enggak boleh, kan sama anduk sama anduk. Sama-sama enggak boleh dicuri. Ya ndak, ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok Pak. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya padha wae ngoten mawon padha-padha haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, mboten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate ya tamadhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tarikus sholat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima dayatubu ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim bisa enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk. Hormat itu. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai Pak Abahku sing Imam Ahmad itu ngapalo hadis niku dimot unta ora kuat, saking akehane hafalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turune, teng kursi ra iso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok ngalahno abah piye. Akhire matur, ya Abi tiang sing jenengan idolakno ki bengi muka mlaku turu, bar muka mlaku turu. Wah mboten level jenengan ya aku mulai lagu lagus. Akhirnya Imam Ahmad tanglet sampe napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu inggih. Aku mikir sudah telu masalah, ora ketemu jawabane, mulane mlokam laku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Mergi kula nate sinau kitab Minanul Kubro, Al-Minanul Kubro. Mboten nenten tiyang sae teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, ndak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub misalnya, nanggap tayub ora pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap ngelakoni khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nate rawuh teng jenazah. Cara sakniki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh piye, Mbah? Ditakoki wong niku tiang fasik kok jenengan rawuh. Muhammad bin Munkadir muridé Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya alama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ra teko mu izin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal. Padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya iki mau izin. Terus kedua, aku iku izin aku ora teko, kok jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan jenazatul muslim. Anak sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek tak arak malah repot. Kula ge nate diundang ngoten Mas Nadib. Gus, mengke ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprak Gus, tapi jam kalih mengke akate jam 09.00 dereng mulai. Sing undang kira dikurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah soleh, setengah ora ya rada ora. Nek pas umat soleh nggih merem, pas umat ra soleh nggih jenenge kholatu amalan sholihah wa akhara napa sayyi'ah.
Niku akhirnya niku kula niku badhe niku mulham, mau teng kitab-kitab. Wis ana ketoprake, terus misale nikahe gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nikahe napa? Sah. Terus kula wawun matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Saya Nawawi niku tiap nulis watabiihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan. Karena al-farik bainana wa bainal khawarid, yang pembedanya itu takfiri. Memudahkan murtakibul kabirah dihukumi apa? Kafir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun, sampai mamluun semuanya mamluah dikebai walau usotan. Falam nukafir mu'minan bil wisri. Sehingga nggih wonten mawon ruwatul hadis sing semangat mangkola la ilaha wa dakhalal jannah. Niku Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Lha sing dikendikane iku Abu Dzar, sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuke nek di kebon anggur niku dibakar. Ditakoki, "Lah anggur iku halal?" Ya halal iku nak sithik dienggo bermangan tombo amis. Nak sak kebon kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa? Pabrik apa kira-kira sak ngono iki. Tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebon apa? Anggur. Sama rasa jero-jero nama yu'addi ilal haram ora usah ngene cerita mah. Lah sing dijawab juga Abu Dzar. Sampai Abu Dzar takok, "Tenane ya Rasulullah?" Iya, mau basyaroni Jibril ngene-ngene. Tenane sampai 3 kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras, "Ala rohmi anfi Abi Dzarrin." Kowe kudu nurut wae aku. Nah, barokah niku Wahsy, Khalid bin Walid, sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nanti musuhi Kanjeng Nabi, perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi qaidu jaisil kufar, panglimane tiyang kafir. Akhirnya do kathah sing masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong iku kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad. Nggih cocok ra cocok, kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andaikan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan, ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing melarat-melarat rapati iso ngaji niku ning desa-desa nggih masjid, wakaf tanah. Kula sing jare Gus Gede jare ngalim, pidatone masjid entuk sangu kotak masjid. Nah, misalnya kula kadang nggih nangis, kula suwur nek ana kiai desa tak sangoni. Kathah kula nek mboten niat riya tak sangoni kathah. Gus kok pesangoni akeh, kowe ku kiai asli tenan. Mergo nggih masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon. Mboten cerita mawon. Maksude kabeh wong ya duwe salah ngoten lho. Maksude wong ya duwe. Pemene nek disowani rodo-rodo ayu, rodone delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dhekne masalah kan. Pokoke dadi kiai iku suci kholatu amalan sholihah wa akhiran apa? Saya. Untung terusane ayat kok asawah ya tufan. Untuk terusane ayat itu nyenengno les. Muga-muga asa ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kalau cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Said Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas. Terakhir kalau cerita menyangkut sholawat. Sholawat niku cara Said Zabidi wis umpama ke maca sholawat sedina pisan niku wis ganjaranmu gedene pot. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru. Nggih niku memposisikan jadi Tuhan. Sing getheng keliru, darane dekne waladus zina. Dadi sing seneng ya keliru, sing getheng ya keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfauni fawqa manzilati. Yen niku ana Abdullah wa Rasulullah. Aku iku kawulane Allah lan Rasule Allah. Akhire wonten syarat selawat niku cara Said Zabidi. Kita nunjukno seneng ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi posisi gak salah, iku Allahumma Allah pemberi. Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu iku penerima. Sehingga wong maca selawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta, berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasuluh. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Lah soal sakniki wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan ya kon ngaji neh ngene ora usah dijero-jero. Ini namung cerita terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah-zuriyah jagi ilmu. Mergi ilmu mawon sing saged jagi hadzal din.
Nggih barokah ilmu coba kados Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan ya antuqabilal mudhniba minna napa bil ghufran. Mboten bil azab. Wal musi'a nggih bil mboten bil azab. Sing sak teruse kula mboten pati saged wal mu'amila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden kedhuwuren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen tok ndi-ndi. Pas wal mu'amila amin buwanter. Aduh berarti. Tapi apapun itu kula suwun monggo lah sangeling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi Nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni Nabi niku wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Jare Nabi kok untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nyaur. Ora apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNU roh wong fase ku tantangan dakwai, roh anak nakal ya tantangan dakwai, roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adate NU. Yang terakhir kula cerita kula nanti didolani Gus Hasib putrane Mbah Wahab. Nggih cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Kula nggih ngantos sakniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasyim. Niku mbake cerita. Mbah kenging napa damel NU. Ben pejabat iku salat. Kalau singkat cerita, kalau ini cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus, niku wong religius. Sawangane di bupati ra salat itu ya ora enak. Rembang di bupati ini wong ra salat itu ya ora enak. Apapun baiknya kita, iku ora iso nampa wong ra salat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat di anak ayu, dilamar wong sugih lah ra salat itu ya mboten purun. Kaya piye. Engko dinaikno neh, salat rapati iso ngaji ya rada piye. Engkok denekno meneh rapati wali ya rada piye. Tapi walhasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah saat ini pun ketok. Jadi ana wong apik sudah langit mesti takokane salat ta ora. Rofakna sope nak maca kitab bener ta ora. Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Lan niku kula suwun nggih dzuriyah kula pesenane Ki Mujib niki pesen teng tiyang mazlum niki. Oh ilmu nu dijogo kula nu maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe pun kula takriri kula napa-napa tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih sayange teng hadil ummah semua yang sangat. Nggih wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsan yaumiddin terus walau usotan. Niku pun koyo kula nanti ketemu Ki Ma'ruf Amin. Nggih cocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita, nggih nyuwun sewu kita, kudu maca Quran, summa awrasnal kitab alladziina astafayna min ibadina. Iku pertama disebut pangeran faminhum dzalimul li nafsi. Wis piye-piye nggawa Quran iku ya ana sing zalim bareng. Aku mboten zalim sepundi, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri keliru. Ijek ngono puwe dene ra karuan. Nak dilori terus mutung gak darus. Kulo nu ya bingung ngerti takok Gus Quran maca ora karo-karoan boleh maca ning masjid, tapi ampun masjid menara iki kulo mboten nyontokno masjid menara kok. Masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten. Nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno kliru kok ning masjid. Niku nggih mauquf nganti saniki nggih mauquf. Nak masjid menara pun tegas mulai riyen mboten nate mauquf. Nggih ribet. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran itu termasuk sifatnya faminhum zalimul. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Quran ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Yaiku hadil ummah nabi niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mbek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye? Mesti ini disebut sing apik sih, iki sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksudnya ku piye? Dzalika huwal fadlu rujuke ning ndi? Kados wa dzalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki men debat. Famal lamastati fa bi qalbi. Wa dzalika ataful iman. Engkar bil qalbi apes-apese iman. Dibantah mbek santri sing alim. Mbah dalika rujuke bait. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza, Mbah. Akhire wa dzalika utahe mengkono-mengkono sing dimaksud Kanjeng Nabi. Bar sing khawatir kan. Lho yo ulama iku yo akeh sing usil.
Jan wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten. Fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisane gitu duwe kemampuan ngendikan. Fa bi qalbi ku wali. Wali ku senajan ta ora dakwah pidato niku wong sekelilinge iku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yatu wayan soh li amatil muslimin. Mulane kathah wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam dadi sae. Mergo taghyirul mungkar bi qalbi. Ngene iku biduai. Wong bi qalbi kan fa bi biadi. Bilisani mestine fal yughayyiru bi qalbi fal yughayyiru bi qalbin da'in nasikhin ummati Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar bil qalbi gremeng niku mboten. Lah tapi kene mulai cilik dilatih ingkar bil qalbi, maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki niki cerita mawon. Dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Duriyah itu seneng ngaji niki tak gak senam otak. Kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nek dijaluk ampun kitab kula setunggal mengke difotokopi mawon. Tapi kalau cerita, wadhalika at'aful liman itu rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadhalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah ka itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten. Mulane bener bakare mangger sing ngoten wadhalika te mengkono iku at'aful mengkono. Ad-dhamir fid dhamir fa lam ya fid dhamir fa laysa lahu. Jadi bakare masyhur ngerujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetap dengan kualitas napa? Dhamir kok ad-dhamir fit dhamir. Dadi kula suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kula ngertos lah tobakot angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Umar Sato niku kakak kandunge Sayyid Abi Bakar Sato. Zaman niku kancanan kalian kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Sayyid Abi Bakar Sato, Mbah Saleh sedanten. Nggih, mugi-mugi niki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun perhatosan dumateng para bapak, para sedherek sedaya ingkang sami rawuh. Mangke saksampunipun doa penutup kawula suwun kanthi sanget lenggah riyin ampun ngantos jumeneng perlu ngaturi jalan dumateng rama-rama yai ugi para habaib mugi panjenenganipun menika saged miyos riyin ninggalaken majelis menika. Sepindah malih kawula suwun dumateng para bapak para sedherek saksampunipun doa ngaturi jalan kangge Rama Yai kalih habaib kersa saged nilaraken majelis menika kanthi nyaman. Matur nuwun sanget. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'udhimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita nafsik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya man yara ma fi dhamri wa yasma' antal mu'addu li kulli ma